Pak Eka. Enten. Ayo, Reng. Ayo. Diatur di Bali, Reng. Nyah rene nyah. Cepul kae kang anti wus tekan mrene. Wis rada suwe Ora krungu kabare. Sajake rada arek mung rasa dadi impen. yen pinuju ora apa-apa. Wong iki timbangane lungguh ning kono alung apik ngadeg ning kene. Lah iya makanya nang kana dibeluk mengene. Lah siki nyong wis nang kene abdi kon ngapa? Iki omong apa to iki jane iki? Nih. Iki kebudayaane dhewe juga. Lek Bermata-mata. Lek Gareng. Iki mau nang ndi Lek Gareng iki? Oh, ayu-ayu matane picek. Wong ana kancane pindarene kok digoleki rono. Pindah mengono ya. Iki aku tak omong-omongan karo Lek Woto piye. Ini salah satu kasanah budaya Indonesia. Weke dhewe, mula sing tembunge bermacam-macam tetap satu jua iki ya ning kene. Termasuk bahasa ini. Bahasa iki. Bhinneka Tunggal Ika ya termasuk. Yo ning kene Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Senajan bermacam-macam tetap satu juga, tidak akan berpaling. Nek istilah saiki NKRI harga mati. Oh. Enggak usah tepuk tangan, Pak, santai aja, Pak. Wong iki bener ke kowe tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran kok kowe? Apa artinya saweran kalau tidak dipanggil lagi ke sini? Ya yang penting dipanggil aja. Nah, Duk sorry wong aku gandeng aku ki ora paham. Kowe nganggo bahasa mana? Nyong nganggo bahasa Kebumen, bahasane nggone nyong kaya kiye, Lek. Oh, kowe rasa bingung. Ora lari apa ora teyang ngomong kaya kiye. Wis kowe ora teyang iki apa njaluk dirempelas apa kowe? Wong kok dianggap tayangan itu piye? Tayang iki. Iso. Oh, aku ora jegos. Ora jegos. Ah, mak bingung ta? Jegos ki ya iso. Ki ning basa Semarang. Tidak bisa. Ah, Gunung Pati kono ora jegos. Oke lah kalau begitu daripada kita bingung, kita pakai bahasa Indonesia saja. Bahasa persatuan. Bahasa persatuan. Tapi ya maaf ya Lek Gareng, tadi itu saya kesini rada bingung. Itu loh di depan enggok-enggokan sana itu. Itu kan Ora ana bahasa Indonesia kok ego-egoan ki. Jalan ego-egoan. Tikungan. Jalan tikungan. Lah. Tikungan ora ego-egoan. Jalan menikung. lah jalan tikungan itu terus saya kan tanya bingung menuju ke Jagung itu mana Pak? Oh. Dilalah Lek. Ora ana bahasa Indonesia kok dilalah. Lah, bahasa Indonesia yang dilalah apa Pak? Mabet dunduk. Dilalah. Kebetulan. Kebetulan yang saya tanyai itu bakul sate. Sate apa? Sate. Kok tanyai iki piye? Tanyai. Ora sanggoi. Tanya. Saya tanya. Yang saya tanya itu bakul sate. Kan sate Madura. Itu Pak yang sini bawa wijian. Kobokan. Wijian tempat cuci tangan. Nah, tempat cuci tangan yang sini bawa godong itu loh, godong gedang itu loh. Godong apa Purwodadi? Gubuk, sing bener gubuk. Wangel men ya godong ya godong. Daun. Daun. Nah, daun pisang. Lah itu loh Mbak, itu nanti ada perempatan itu maju sedikit. Lah, nanti ada pertigaan itu belok kanan.
Lah di situ kan ada bundaran itu Mbak. Lah itu maju sedikit. Lah pokoknya itu nganan sedikit. Lah itu di situ itu pokoknya. Bakule isih ana apa ora? Bakule sate isih ana, Lek. Takonane. Aja. Aku arep takon nang ngene kebun binatang iki dalane ngendi? Urung tekan gone dheweke wis sengkleh lho boyoke. Ayo kok ora ana kok njur ngene-ngene. Apa nek weruh gedhong sing dhuwur le takon piye? Ada tempat yang tinggi enggak? Ya ada sana itu ngono. Oh, aku mangsaku iki bocah ayu-ayu kok rada ora pancen basane kene ngono. Basane padane iso ki tayeng. Ana meneh sing bingungke. Apa? Padane agi teko ditakoni, kowe teko nang kene iki takon. Nek gareng, apa rika wis suwe ngene? Alah, mbene tepluk. Ngono barang ki agi teko dok ki mbene tepluk. Nek ora mbene dok. Ketok kok barang sing cilik tepluk. Ayo, kowe nek kono udut ki omprong-omprong congor. Obong-obong congor. Omprong-omprong congor. Tapi nek wayang iki apa nek mulai wiwit wayange. Iki wayange wis labuh. Wis labuh. Iya. ini kasana budaya peninggalan tak benda ya iki. Ayo. Termasuk bahasa-bahasa Kabeh. dilestareke ya, Nduk. Iya. Saiki wis berdiri kumpulan Republik Ngapak. Anu penginyongan. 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 Kenyongan. Iya. Siarane radio amatir Inyong Banyumas. Ane aku tenan kepethuk ngene iki. Wah. Ngapa lah nek kepethuk nyong nang apa? Wong nyong kepethuk reka be seneng. Wis karepmu kowe syukur kowe. Iki en kumpul 3 dina tensiku iso munggah lho iki. Lah iki omongan ra tau gathuk iki. Iki ketemu kowe seneng. Masa wong ngomong-omongan karo umpama bojoku omong-omongan wong loro masa nganggo gaet. Gaet kepiye? Penterjemah bahasa. Ya nganggo bahasa isyarat. Piye? Kowe karo aku Laku wong loro. Terus? Aja saru. Apa kuwi? Tuku ali-ali apa ali ndak leboke sirah ngene. Oh, ya. Apa kuwi? Terus apa kuwi? Tuku ali-ali mburi pasar manuk ngono lho. Kuwi nek kowe. Nek iki ora ngono, Mas. Iki ngene. Heeh. Mburine wong bakul apem. Tapi jangan lihat cara bahasanya. Lihatlah kebolehannya si Ika. Mula dijak karo Mas Warsino, Mas Purbo mergo dia punya kelebihan. Iya. Mas Purbo karo Mas Warsino merintah apa iki? Iki sesuk dilokke kegiatan ibu-ibu. Heeh. Wah. IAD. IAD apa lek kowe? Sik tak wacane. Iki mau sore. Ikatan Adiaksa Dharma Karini. Nah, Iki- tepuk tangan. Unjuk kebolehan tadi sore. Hebat. Maju pesat. Iki mengadakan gerakan Indonesia Bersih. Operasi gratis. Operasi. Ya. Katarak. Oh, operasi katarak. Ana operasi penyakit sing jenenge apik. Apa? Hernia. Hernia ki jeneng apik lho, jeneng wong wedok apik. Diundang Mbak Her. Mbak Nia. Kuwi penyakit apa? Kuwi nek cara Jakarta turbo. Oh, turbo. Oh, kuwi jenenge apik ning sing nggawa senepe randamak ning. Aku tahun 2000 wis operasi. Justru itu IAD mengadakan itu untuk mengurangi penderitaan masyarakat yang tidak mampu dengan bakti sosial. Ah, kuwi nderek ibu-ibu. Siap Pak De. Matur nek engko kono ana kegiatan sosial, kowe sing ngibur. Nggih, tapi jenengan niku ya ora usah melu-melu unjuk kelebihan. Iki mesti arep mau iki. Nek ndelok lirak. Lah mau kan jare sing kon unjuk kelebihan ki nyong, rika ora usah melu-melu. Iya. Aku piye kok aku sing kelebihan? Kuwi lek untune kon mlebu set. Kok aku untune kon mlebu piye nang jero. Kuwi ora kelebihan, kuwi cadangan kok. Iki ora merongos. Ning gedawan ilat. Bangane ilate dikethok anggur untune sing dijokke. Dalem ana unen-unen casinge ora sepiru tapi lho sinyale bagus. Ora apa Mas? Rupane Allah ning lho atine ya ta. Nah istilah sakniki senajan le ngomong cara Banyumas ning packaging-e yes. Apa kowe?
Beijing. Packaging. Slendro niki. Apa? Monggo, napa, Mbak? Banyumasan. Banyumasan. Ya. Diaturke Banyumasan. Monggo. Dan saya ucapkan terima kasih kehadiran para keluarga besar komunitas pecinta wayang yang hadir pada malam hari ini. Tepuk tangan, terima kasih semuanya. Dan juga saya mengucapkan terima kasih kepedulian keluarga paguyuban apa gule tikungan gulting nggih Apa kuwi gule tikungan. Gule Jadi ana warung nek wis sore bukake mung bengi tok. Kuwi cedhak nggon gedung Ngadiaksa iki nggon sebelah tikungan kuwi. Wah, ya aku le pirang-pirang iki melu nyengkuyung mudah-mudahan dengan doanya mereka mendoakan Adiaksa tetap jaya dan damai sejahtera untuk Indonesia. Amin. So nek karo nggone kae wis ora gulting ngenamu ya. Apa? Goleng. Goleng ya. apa? Goleng enggok-enggokan kuwi mau ya dadine. Gule tikungan iki jan maju. Ayo. Monggo wis sapa wae sing kepareng rawuh matur sembah nuwun. Amin. Ya. Monggo Mbak Eka. Raden Arya Werkudara Nek iku dudu dara iki piye cilik banget iki. iki toke Pak De Oh, toke Sanane iki turane lulang ya go riki kok. Ayo mulane kuwi Apa nek Werkudara kok cilik nah. ning yo ngene Pak De iki aku nembang ning kene iki yo mandan wedi Asale mergane ning kene iki dipirsani enten Pak Pras enten Ya, Pak komplit lah Wiranto pokoke nang enten Pak kene. Sadiman nang kene iki. Kowe ora iso crita mengko bar main wae to. Sikil diangkat iki dadi lah sing tibake. ngangkat sikil sapa Lah kan tadi tuh jare kok joget. lho aku ki gur ngene iki ngono mau lho ora kon joget GR kowe GR. Rumah kamu jare kok joget mekon metet Lah aku mesti GR wong gareng yo GR. karepe gedhe rasa, gedhe rumangsa. nyata lamun bakone Selena Setlik mbako ngisin-ngisine wong nang kene mbako be dikempet-kempet ngene gawe ngene Oh, iki dhisik ditato. hah Ditato wit iki. endi Wit. Awite diteker mek gare oyote lho nang kene. Oh guding aku. Wong jenenge Werkudara iki kebak mulu kok dipaido. Lho Werkudara ki Aja omong wis ra kesel to. Satria Jodipati dadak ngene-ngene barang Iki golek sinyal. Pak De omone Werkudara golek sinyal ngene-ngene Karang Werkudara iki dadi wis tuwa dadi ling golek-golek ya. Ha wong iki pancen pusaka kuku kok. Ya karang sing jenenge dadine iki cilik. cilik Nyekele mek gedhe, tangane wis tremor dadi ngene-ngene iki. Satriyan Jodipati Kuwi Gathotkaca apa Werkudara to? Werkudara. Kok kaya mabur terus ulat-ulat mengi. iki kurang ngamba lek nek Werkudara ki megake sing ngamba ngene Rupamu ayu. ngapa Aku seneng. Arep topek apa? Mah, ndek bojo kok ngono, omahku rusak. Lho, Kok nek iso? arep topek. Kok iso? Wah dibolongi cah cilik-cilik kepengin weruh polahku kok. Lho, Ora apa-apa. ngapa kok? Ya nek arep topek pen. Tenane. Sing Semarang tak peki gede. Ayo aja to. Aku tak terima ngono. Aja aku tetep milih kae iso tak apusi kok. Ya ya. Ane nek entuk kan double garda. Ora, kowe entuk kuwi izin kowe. Ngapa? Kuwi wong cuawaan ku malam pertama metu kok kamarmu. Enak tenan. Ah wong kabeh iki mek gumantung lemu ngrekodaya kok. Ngapa? Ah sadurunge arep temandange ya dilakban cangkeme sik. Prakasaka Oyote wit kene iki wis do basa. Dipangan umur. Kene aku joget mbok catok.
Lah wong aku kowe njuke yo tenanan mancali aku kok. Wis rasa mutungan. Apa nek Werkudara kok mlakune diseret? Asut Werkudara stroke. Lah nek diseret kan stroke. Gudeg tok. Ora ana Werkudara kok gudeg tok iki. Lho lha kan gudeg kok. Werkudara nek misale sing dadi Werkudara niku kados Pak Wiranto, kados Pak Pras niku ya gudeg wok. Yayine bagus gagah. Lah nek jenengan kene ya gudeg tok. Ora percaya lho. Gareng ki tok dapuk Werkudara apa tok dapuk mbilung kok gudeg tok iki. Biyen sing natah lali ora dikerok kulite. Ha iya, pangan renget. Wis. Gudeg mok simbar dada. Oyate do dipangani omo. Wis ora ireng. Mrutuk putih. Apa nek Werkudara kok jur gedheke kaya narkoba. Awiteno dipaidu Marwata kok. Werkudara ki gagah. Lho, tancepe wibawa. Apa nek Werkudara kok alah kowe maido mbok rene joget wani. Maido tok. Lah kowe iki kene. Emah duit entek. Yen ngendika. Yen ngendika piye le? Werkudara ki gedhe suarane. Iki ngene iki wong stroke kena saraf motorike ya ngene iki. Kok mau. Lha iki penyakit sing paling tak hindari kuwi aja sebut-sebut. Apa? Aku paling wedi stroke. Stroke ki mati separo. Ya yen matine ngene, yen ngene. Sing mati kene piye jan? Lah nek mati ngene kene. Kene sing urip kene mati lak kecil-kecil tok kene. Wis liyane kan mek separo. Wis separo medun. Kuwi berarti kowe tampil beda lho. Tampil dhewe piye? Liyane separo kok separo kene. Lakonono. Lakoni pere ora kaya ngene ya, Gur. Wis kaya ngono tenan. Aja. Ambil. Oleh. Gereng pindah gonto. Werkudara joget tak tabane kaya detak jantung dendeng. Dendeng. Kowe iki wis matur nuwun. Ditabuhi iki dong matur. Bangane kowe njero ditabuhi sing nang pinggir kae. Wiki ambyar ngono. Ngasuti. Ditabuhi cek kurang terima. Dasar satria prawira Rama. Reng, sing kono ya didudui dadi madhep rono iki. Rada apa jlitheng sindenku. kowe iki wong kene iki ya kepengin Werkudara iki kesuarane gedhe areng kok. Wah, diteng sindenku. Wah. Iki lara lho. Aduh. Aku ditekak. Toh ditekak. Piye Pakde? iki cetha 351 penganiayaan iki. Ora kok. Kowe iki ngomongke pasal lho itu. Kowe iki le mangan buku pasal. Loro tenan neme kena iki ra motoe. Piye? Kena matamu. Pasale piro, Dik? 351 penganiayaan. Oh, ora 251. Oh niku pakanane nika. Abang tenan lho Le, ki kena matane Pak De Marwoto. Anu, digone dokter divisum, dipoto. Divisum. Divisum. Ayo Pak De. Engko ndang dilaporke. Ana Ji. Dari kan misumke. Mumpung anakku butuh wong sing diotopsi. Yo ning omahku yo. Ora usah dadak kowe. Ponakku butuh amputasi, kowe pengen tuh amputasi gulumu. Selesai. Weh. Eling. Kula eling. Yo, cok. Gunung Anes Senapati.
Ya iki mengke digawa kaya malah tuku es krim ya aku. Nggih. Iki pun lumados niki wau. Iki paket komplit yo ngene iki.